Saderenge niki jeneng kula ajenge bertanya kepada Mas Mbak manten boleh, Pak? Oh, silakan. Saya lega ta? Izin, nggih, masih, Pak. Oh, iya nggih. Mas Mbak manten, selamat malam. Izin bertanya nggih Mas Mbak manten, panjenengan dulu pacaran berapa tahun Mas Mbak manten? Enggak pacaran? Ya, luar biasa iki ora pacaran langsung dadi jodoh. Piye we, mudar we. Petang tahun diombang ambungnya ae lho Pak Raden dirabi-rabi. Ayo petang tahun ganti. Kowe iki nakoni mantan golek joglangan dhewe asine. Sapa saiki genti? Salin Rasa Slendro Sanga. Ngono, Sapa sing nembang? Tak nyuwun pambiyantu karo Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, iki apa? Tetep karyane Mbah Sukron Suwanda upamane Sri Huning Mustika Tuban. Wingi Mbak Winong pas nderekke Mbah Sukron ning Ponorogo wis dikoreksi, wis dibijekke ngene Mbah Sukron. Ya alhamdulillah bener. Wis apik ya. Mula saiki ditanjakke pisan ning kene. Ayo, men jumeneng ya. Men jumeneng. Coba kaya apa? Ya, tumpakke sepur dhisik men rikat. Ya, bareng Mas Lukis. Heeh. Ya. Mangga. Piyai mongke lo winong mana asline komplite asmamu sapa to Nduk? Nggih, wilujeng dalu saderengipun Mak Cangik Yuli Mbok. Nggih. Kula mriki nderek sowan, nderek sinau, nderek pitepangan kula nama panjangnya Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Asline saka ngendi kelahiranmu? Aslinya dari Tulungagung, Pak. Desa mana, kecamatan mana? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat. Terus saiki kuliah neng ndi no? Kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Fakultas atau jurusan apa? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Oh, so ya pengen dadi guru kaya Pak Marianto karo Bu Suparmi ngono kuwi. Nggih, insyaallah Pak pangestunipun. Apa ora ngantuk yen bengi nyinden awan terus mulang? Ya enggak apa-apa Pak, nanti muridnya tak kasih istirahat sebentar ya anak-anak, Bu Guru mau bubuk sebentar gitu. Kuwi guru cara ngendi ngono kuwi. Ya enggak apa-apa toh Pak, kan setengah jam lumayan toh Pak. Anak-anak juga bisa jajan, main gitu loh. Iya, kowe bubuk sik. Iya. Karo sapa le bubuk? Lu bubuk sendiri di UKS gitu loh Pak. Ya enggak boleh seperti itu, enggak boleh. Yen manut aku Pakmu elek-elek ya dosen ngono kuwi. Dadi piye carane aja nganti meninggalkan jam pelajaran banjur tinggal turu ki aja. Jenengan mboten nate ngoten niku. Kurang nate aku tuh mlebu ning kampus, anak-anak sekarang silahkan belajar sendiri. Saya tak tidur ra nate. Aku langsung ra mlebu ngono ae langsung ngono ae. Lan jenengan malah nemen kok, Pak. Lho, lek sekolah ning nggen apa wi seni ki beda. Lek sampean kan nggen apa kuwi universitas umum. Nggen seni ki setiap ruang gurune ki loro, dosene loro. Ya. Dadi engko pamane kula mboten mlebet ya toh, pamane aku ora mlebu ngono wis ada wakile kaya ngono. Loh, saya nanti juga gitu, Pak. Saya cari guru partner dong. Oh, guru partner. Iya. Oh, ngono.
Nanti bayarannya ya 70-30 lah sama guru partner saya. Awakmu sing 70? Iya. Kono 30. Heeh. Sing gelem sapa ngono? Bisa diatur masamu sekolahmu dhewe apa diatur sak penake dhewe iki. Doa untuk mempelai berdua. Ayo piye awakmu? Ayo. Untuk mempelai berdua, semoga sehat terus ya Pak. Semoga sehat terus, rukun, terus tidak banyak cekcok, segera diberi momongan. Loh. Terus Kok tidak banyak cekcok piye to? Loh gimana? Ya kudu cekcok. Loh gimana kok malah kudu cekcok? Yo jenenge wong mamae kudu dicek sik yen pancen cocok terus. Oh, Mula cekcok iki penting. jenengan dulu nggih dicek ngecek dulu. Iya, mbiyen karo mbokmu Bukesi tak cek sik cek. Oke, terus ngono kuwi akhirnya cocok kuwi. Maksudnya cekcok tuh itu loh Pak, bertengkar itu loh. Maksud saya iya. tuh jangan. Iya. Ya itulah. Ya pokoknya saya nggak bisa banyak ya Pak. Soalnya saya kan belum pernah. Oh jadi, iya, bener. jadi pokoknya yang penting rukun saja selama-lamanya gitu. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mbak Arlinda karo Mas Mayor Sirsan Teguh. Saya ada parian Pak buat manten. Boleh silakan. Gulo aren legi rasane. Cakep. Temanten mugi langgeng selawase. Pinter to aku Pak. Amin ya rabbal alamin. Enek-enek? Ada. Ye. Karanganyar kotaku. Oh iya. Ya ini diserahin Pak, tapi ini pariannya Karanganyar. Terserah saya dong. Lah aja saru ngono to kok saru piye to? Apa sih? Lah dibersani para kiai barang kok. Lah ki mau Karanganyar kotangku piye mau? Kotaku Pak. Oh, kotaku to. Kotaku. Ya ampun ngoten Aku to. yang berantem bengi malah suwak ngene lho nganyelku ayo. Karanganyar piye? Karanganyar kotaku. Terus? Manten anyar muga rukun selalu. Amin ya rabbal alamin. Apik nggih. Yo diaturake Sri Huning sak bawane. Coba kaya apa? Nggih. Wingi wis dikoreksi to karo Mbah Sukron? Sampun. Alhamdulillah, coba kaya apa aturno ning kene. Nggih. ACC. ACC to ora dipayu to. Mbah Sukron ora ngono to. Ora naman. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nana ya nah. Putri kang sulistyeng warni Putri kang sulistyeng warni sapa nang? Srioning mastika Winong ya suarane apik, dasare ya piyayine ya becik, sound sisteme ya mendukung. Wah, nggih. Wah, jan karingene kacamata wis padha karo Pak Marno kaya. Oh, wah terus Pak Glonder iki elok tenan. Luar biasa lho, penak tenan lho iki ora ngingblas iki suarane iso bening kaya ngene. Ayo, kanca-kanca karawitan tepuk tangan untuk Pak Glonder. Ayo. Luar biasa, jos. Piyayi nek kaya ngono apike, aluse kaya ngono. Jan anggere Pak Glonder ki entuk rezeki mesti dilumpukke. Ha ya bar kuwi nggih royal. Ora kok ya kiai agamis kok. Ya nang. Lapuh tresna prapteng Nalika kapan, Nduk? tak prangkung pajana Mbelani sinten? Bebelo Wiratmaya
Nggih. Kalajengaken langgamipun Sri Huning, mangke cobi yang kedua digarap jaranan bareng karo Mbah Sukron. Wis tak izinke ora masalah. Ayo. Oh, kaya apa? Nggih. Wis tak izinke liwat Hirman iki. Ayo. Ya Nduk, Nimas Ayu Winong Nawangse coba kaya apa? Pancen sing gawat nggen kuwi. Ayo nggih. Ayo pancen yo nembang karo joget ki angel, konsentrasine terpecah kok. Ya Nduk.
Batangkara budaya lho iki. Mbak Winong Nawangsih. Lumayan kena ngebrak swasana. Wis mare adus keringet tenan iki. Ayo. Iki lho cah loro nganti do gobyos ngantian ayo. Ayo elok temenanan. Wah, jan nggih. Kuwi ya kasanah budaya, Nduk. Ya, Saka Laladan Kediri, Tulungagung dan sekitarnya. Ya. Ya nek sing aranani Sente Rewe ngono kae. Sente Rawe jarene. Dadi kaya wong sing kenek sente karo rawe gatelen akhire dadine kaya ngono kuwi dadi joget. Ya, nggih. Oke, siap-siap, nggih. Lah menika badhe nderek Dono Swanten saking pemuda RT 6 Mas Yongki. Nah, coba Mas, mriki Mas. Nggih. Panjen piyayi kene iki piyayi budaya. Sing jenenge perangkat kuwi rata-rata mesti nembang apik-apik kok, Nduk. Iya, ngono kuwi. Endi? Mas Yongki. Nah, nggih. Wah, bae ngeteri jajan. Nah, tak kira Mas Yongki. Nggih. Nggih. Niki, wah, nggih, monggo Mas. Ah, piyayi enem kok ya budaya luar biasa. Nggih. Nah, nggih Mas Yongki, nggih Mas. Ngasta mik rumiyin, nggih. Sugeng dalu Mas Yongki nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbuk Macange. Masyaallah, kok ya sastrane basane kok sae sanget. Nggih, pangestune. Tasih sekolah, kuliah napa pun rampung? Nggih, niki nembe mawon lulus mentas saking pawiyatan. Oh, sepundi? Niki lanjut kuliah teng Surakarta, Pak. Surakarta kampusipun pundi? Niki nggih disebut, Pak. Mboten napa-napa. Nggih. Universitas Duta Bangsa. Oh, Duta Bangsa. Masyaallah. Sing pundi to niku? Aku roh tenan yakin sumpah. Pundi niku? Daerah pundi? Kalau dari Simpang Joglo. Simpang Joglo nggih. Itu kampus pusatnya di situ, Pak. Oh, cedake Unisri. Nggih. Oh, nggih. Oh, cedak Mbak main. Winong. Oh, Mbak Winong nggih. Oh, nggih, dekat kontrakannya rumahnya dia, nggih. Jenengan nuwun sewu kok piyayi nem kok ya nembange mesti Jawa ta niki? Mboten mungkin ta reggae, mboten mungkin ta. Lah nek dandut napa pripun, Pak? Ah, lek saged nggih monggo nek mboten saged nyuwun pangapunten. Mboten. Kersane pripun? Ingkang jumbuh kalih swasana mawon. Nggih, napa menika? Duet? Nggih, monggo. Mbak Birgita nggih. Nggih, kalih Mbak Birgita. Nah, sing padha dhuwure niki. Nggih, napa? Nggih. Coba kaya apa? Nggih. Amit sewu Mas Biko, nggih. Mereka emang jajan-jajan riyen mereka Mas. Ngapil sekedap nggih, Mas. Nggih. Niku pacangane niku Mas Biko. Oh, nggih. Oh, nggih. Pacanganipun menika ngastor bab niku lho Mas. Oh, nggih. Heeh, Mas.
Nggih. Mengke kula ndak didukani, Pak. Napa? Mboten Kali- nek teng panggung niku los Oh, mawon. nggih. Los mawon. Profesional kerja nggih, Pak. Betul. Nggih. Lah pinter sangat. Sama ini gak usah wedi. Oh. Nah, ini wedi karo aku, Mas. Oh, ngoten. Padha kalih kula ya wedi kalih bojo kula sami ngoten Oh, niku. nggih. Nggih, nah, luar biasa. Harus, Ibu. Nggih. Teng fakultas napa? Teng Duta Bangsa wau. Ten ilmu kesehatan, Pak. Kesehatan. Nggih. Masya Allah. Napa? Suatu Perawat saat jenengan. perawat napa? Saya di bagian administrasi rumah sakitnya. Oh. Jadi manajemen rumah sakitnya, Pak. Oh, iya, iya, iya. Kalau Mbak Manten itu kan terjun ke perawatnya. Iya. Jadi langsung bertanganan dengan pasien. Pasien nggih. Nggih. Jenengan teng admine nggih. Nggih. Nggih, lah dados admine Madangkarang nggih kersa jenengan. Oh nggih, mungkin nek pun lulus mawon, Pak. Oh, nggih. Amin ya rabbal alamin. Perlu kesehatan. Ada lek tanggapan bablasan nggo ambulan. Ayo. Loh, jagani sak wayah-wayah larso masuk angin. Ayo, masamu nggih. Ayo. Langsung ya dibius mati. Yo aja. Jenengan anak sia-sia mentok paham, Pak. Nggih, saderenge derek tepang rumiyin nggih, Pak. Kali Nggih. rencang-rencang Madangkaran nebis pindah niki. Apal kali Madangkaran. Nggih. Sok mirsani YouTube. Lah kula sering nonton live streaming jenengan nih, Pak. Pun subscribe. Sampun. Pun klik ngoten. Sampun. Pindho napa pisan? Pisan, Pak. Lah nek mengke pengen video unsubscribe. Oh iya, Anu pinter. Pak, dicek berarti Pak, nama-nama sindane coba njajali apal pora. Bisa. Tak bedai Mas, ini namanya siapa? Niki Mbak Lia. Oh, hafal Pak. Nah, niki. Niki Mbak Winong Nawangse. Iki sampingnya Mbak Winong. Mbak Dian. Oh iya. Oh, iya. Terus niki. Bu dosen Bu Sukesi Rahayu. Terus niki Mas yang paling cantik sendiri. Bathari Durga. Ayo. Ampun to, Pak. Lah Oke. sapa jajal tak blocokne oke mau. Oh niki nggih Mbak Tuti nggih pun nyandang kawe dek wau le. Oh, Mbak Masa Tuti. nggih Bathari Durga. Nggih. Mboten. Ayu Mbak Mboten. Tuti, mung sipate sing sami niku. Lek Mbak Tuti daleme ngendi ya jajal? Ngerti ora? Ngawi Jawa Timur. Wah, oh, mboten. Salah. Bener jenengan. Oh. Mbak Bir kita ngendi? Apal tenan nih. Daleme Lebih kita niku saking Kediri. Kediri. Nggih. Winong. Mbak Winong saking Tulungagung. Elok tenan. Lek Mbak Lia Saking Sragen. Sragen nggih. Lah niki masih sing krebab niki. Ayo daleme ngendi? Mas Edi niki. Mas Edi Silitongan iki lho, ngendi daleme? Ya aku lho mboten ngertos Pak nembe sepindah niki kok Wong ya. pripun jenengan niku? Teng Jalan Tol. Oh, teng jalan tol. Dadi nggen loket niku lho, nggih teng mriku niku wonge. Nggih mengke Mbak nih, Mbok. Dalem Nggih mengke sewanci-wanci jenengan niku kenalne mboten sindane mawon. Nanti jenengan kenalne Mas-mas yoga niki Pengrawite setunggal-setunggal. niki, Oh, nggih, Nggih. siap. Napa nggih. nganu Pak, teng akun Caksi niku membuat thumbnail nama-nama pengrawit Oh, Madangkara. siap, ngoten siap. niku, Pak, nggih, sinten-sinten nggih. Madangkara. Mau tak kompliti ora mung pengrawit, tukang son, peniti, Iya. ayo, Oh, nggih. nggih, kabeh engko sing gedhe dhewe gambare gembut. Ayo. Malah kleresan. Napa lagune? Niki nyuwun dandang gula banjet mawon nggih. Wah, edian tenan datang gula banjet. Nggih niki nggih pelok barang kagem temanten kekalih. Wah, nggih, cacak elak tenan nggih. Mbak Ibu maksange derek ndedonga kagem temanten kalih nggih. Mugi-mugi dadosa jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan putra putri soleh lan solekah. Amin, Lan ya saged migunani tumrap nusa lan bangsa nggih, Pak. Nggih. Ngapunten, Mas. Nggih, pripun, Pak? Nuwun sewu nggih. Jenengan Kyai Kakung to asli to? Asli niku, Pak. Lek ngendi Lah, kok pripun? mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Lah pri? Aja sok kancan Iwama wingi. Ayo. Mboten. Nggih. Kula tulen, Pak. Ah, nggih, lanang kok ya. Ayo, jos. Lanang, Pak. Monggo. Nggih. Enggak Mas, Yongki. Nggih, mangga. Ya. Lamun arsa Apik tenan nggih. Jenengan di streaming dipersani piyayi 3000 Oh, nggih. lho niki teng YouTube kula. napa nggih, Pak? Nggih, leres. Nek nyekel mic ampun loro ngeten. Astane siji nah ngoten niku. Ngeten. Nah, salah siji aja didekep loro Lah ngoten napa niku. Pak kok ndak boleh? Niku suwi-suwi ngedadi anu, benging, suara mak nging ngono mergo Ngeten. degep tangan loro. Oh, nggih. Nggih, ngoten niku. Siji. Marai lagi sepindah niki ketemu kali rencana sama Madangkara. Pindah nang endi ora? Sepisan. Sepisan niki, Nggih, nggih. nggih.
Mangga. Anto jatuh krami kita sing romantis kados pundi Kakang Mas kok piye ngono lek cuek ya ram. Lah aku ki nganu Pak, makanya lek di bawah umurku niku kula mboten selera lho Pak marai Pak. Sing ngomong sapa Bukesi aku sak ngisore ya selera. Lho, lah niku nek Bukesi nek kula senengane sing dewasa-dewasa. Aja kaya ngono kuwi sok-soke ngene malah ketentol awakmu so. Lah napa kok Iso lho sampean iki saiki kelas saiki umur pira? 24. 24 so umur 29 rabi entuk umur 17 nu iso lho sampean. Aja to Pak, Ah, ya aku kodrat sing ngerti kono. Lho, nek ndi-ndi ki sing dewasa ki lebih matang, Pak. Nek ndi ki lebih Urung matang. urung karuan. Sing tuwek nakal terus ya akeh ngono kuwi. Ya jenenge sing lebih tua niku lebih mengayomi, lebih tanggung jawab, pun pengalamane kathah. Oh iya. Tuwa iki umur pira sing kok arah? 60, 80? Ya. 40 ke atas lah Pak. Ah iya, bener. Nggo Mas Yongki ndak kelangan ngeng, iki Mas. Nggih. Den Prayetna ing pamilih ben enek variasi oper Mbak Drigita nggih. Nah, gentenan nggih. Aja waton. Aja waton. Rene tak duduk jempolo. Aja waton wadon wae kok wani ora. Lho menawone wani madun. Ayo, sukan mulane ora pas ora. Iya Pak. Ngerti senane. Yo Pak, nyapet to Pak licet. Ayo. Maaf wis, maaf. Ora peke karo Mas Yongki apal. Maaf ya Mas Yongki ya. Kula malah grogi le Pak ngeten iki Pak. Napa? Malah grogi. Lah ngopo? Padha wedoke anu jenengan lanang kok grogi lho. Ya lanang sing lanang iki gagah perkasa. Oh, ngoten. Sing tegas lho Mas, tegas. Sing tegas. Heeh, tegas. Yo. Lah suarane udah digedhek-gedhekne ngono lho. Oh iya. Heeh. Lah nek karakter suarane ngeten iki pripun, Mbak? Ya APS sih ya menjadi penyanyi Mas sampean. Oh, ngono. Kok penyanyi piye to? Parane banter lho. Lho, Apik. Ora penyanyi kuwi. ngono Pak. Kernet. Ora Mas, ayo. Iya, nama gecek. No. Ayo. Aja melek wong ayu Nenone kaping pindho kaping pindho salat. Melek wong Aku ndalang bengi iki rumahku kaya brayut malian. Lah napa Pak? Lha ki anake pirang-pirang mburi. Ya brayut aku ayo dilumpukne nang kene. Ngomong Pak, jenengan iki ngomong. Ngomong ya. Lah, Serku yo diseragami kaya mambengi ngono lho. Iki bukan sih digane seragam iki bocah-bocah iki. Ayo nggih. ayo monggo anake Karo kon nggo tampah oleh limbukan ngubeng ngene penonton ngono lho. Ayo. Bali mbok mak cange. Apa? Napa? Napa Mas Yong? Niki kebetulan klambi kula nggih sami kalih. Coklat. Keluarga Madangkara. Coklat nggih. Nggih. Nggih cocok dan melekat nih coklat. Nggih, luar Lah nek biasa. anu Pak, ireng Pak. Eh? Ireng.
iri dengking mboten pareng. Lah niki merah niki napa? Abang. Apa? Abang niki napa? Aku bangga menjadi orang Indonesia yang ulang tahun ke-80 ini. Oh ya, tepuk tangan untuk negara Indonesia Bapak Ibu. Sakmenika niki malam tirakatan nggih Pak Kalian. Tepuk tangan untuk negara Indonesia, negara Indonesia kan muni. Makasih. Ngono apa piye? Lho, mboten Pak. Lho niku tegese niku kula niku bangga sebagai warga negara Indonesia ngoten lho. Oh iya. Sakmenika kan malam tirakatan tebak ten pundi-pundi ngoten niki malam tirakatan. Nggih, mangke pokoke udakara jam 12 mangke kita coba merenung sedikit, setelah itu semangat juang 45. Nah. Ya Mas. Oh Mbak Brigita. Ping 3 pangkat derajat. Bintang tamu apa? Ora bintang tamu dina iki ya. Oh iya ya. Haryanto. Ping 3 pangkat derajat. No nanu. Iku bisa Mas Yongki, kira-kira panjenengan niku selera wanitanya itu seperti apa? seperti Mbak Brigita. Halah, aja ngono. Lah pripun? Lah jenengan tanglet kula. Nggih. Kok iso panjenengan niku saged ngendikan mekaten niku jenengan melihat saya seperti apa? Heeh. Seperti apa ya, Pak? Nek ngeten iki seperti napa, Pak? Mbok sing takon jam jenengan nyapa nyampluk aku. Ayo. Sampeyan dijawab dhewe. Ya maksudnya kan misalnya kula niku nggih, niku kula niku senenge niku lelaki yang kuat, sing bergas, sing brewokan ngoten niku senengane. Brewokan kalau kethek lho akeh brewoke. Tak belani aku nek nyapu ki ra tau resik, Pak. Ben untuk sesuk ndek bojo sing enek brewoke, Pak. Oh iya. Gampang ning Sukadari ki akeh. Lek brewokan cakil enek, cakil-cakil. Aneh-aneh. Selera ki ya bene to. Oh rasa golek sing brewok kono wis brewok dhewe. Nyen nggih Mas. Ya Mas, terus Mas. Sekedap Pak. Niki wau jawab pertanyaan Mbak Brigita. Ah, nggih. Aurane Mbak Brigita niku memancar. Waduh. Jawana Mas. Memancar. Nggih, aurane Mbak Brigita memancar. Ayo. Monggo lanjut Mas Yongki. Nggih. Demen sambal keneng ning. Keneng sambang sarang wungan kapi loteng wicara kang manis manis. Ketularan Mbak Tuti manis. Ayo. Marmane den pra yetno. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Yongki. Elok luar biasa. Kiai Nem parandine seneng budaya, suarane yo bergas, apal, jos, etikane terjaga dengan baik. Nggih, ngoten. Napa bacute sing duet lho jane? Dendang gula. Napa? Jenang gula, Pak. Oh, jenang gula. Oh, nggih, ora apa-apa jenang gula. Cocok mboten, Pak, kalih bawane wau. Cocok ora apa-apa. Nggih, pernikahan yo pas jenang gula. Ayo, nggih. Kaya apa nggih. Diaturake. Pak, sakderenge niki jenang gula kula ajenge bertanya kepada Mas Mbak Manten boleh, Pak? Oh, silakan. Saya lenggah to. Nggih, masih, Pak. Oh, iya nggih. Mas Mbak Manten, selamat malam. Izin bertanya nggih Mas Mbak Manten, panjenengan dulu pacaran berapa tahun Mas Mbak Manten? Enggak pacaran?
Ya, luar biasa iki luar ra pacaran biasa, langsung dadi Pak. jodoh. Aku Piye we? Pak, Mudar we. Ayo. petang tahun diombang ambungnya ae lho Pak Rano Ayo. dirabi-rabi. Ayo, Ngono. ayo petang tahun ganti. Kowe iki nakoni mantan golek joglangan dhewe asine ya. Wong ketemu sing nyekel aku ya ora ayo. Ngenteni petang tahun Pak mari ganti. Menurut Islam, kuwi pancen yo ora entuk pacaran ki. Langsung. Oh iya Pak, iya Pak. Menawa sesuk petang tahun ganti terus rabi kan ra ada Pak. Heeh, wis tunggale Anjar Sekar mau lah. Ayo. Ayo. Nggih. Nggih. Yo diaturake jenang gula, nggih. Buka celuk nggih, Pak. Nggih, celun, nggih. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Mas nali nandang susah sapa sing candi Elak, ketok marem sangat ngoten jenengan nembang Mas Yongki. Nggih. Suweneng nggih. Nggih. Eh, Remen, Pak. nggih. Menghayati. Menghayati. Njing yen nikah ngoten nggih badhe nanggap wayang. Dongakne mawon Pak rezekine kula lancar. Mengke kula timbang. Amin. Wah, tua dongakne sampean sugih tenan lancar tenan nanggape ora aku padha wae. Ayo, kowe ayo. Nggih pangestune mawon. Nggih, sapa sing tanggap? Ayo diperjelas. Aja gara-gara Pak, ki Mas Yongki rabi ku sampean selak tuwa. Heh? Nggih, Pak. Heeh. Sok tuwa piye to? Ora no, aku tetep semene iki. Ora ngenteni rabimu aku tuweke pokoke. Sampean lintang asmara ya apa? Insyaallah. Nah bar niki lanjutne lintang asmara. Lanjut, Pak. Heeh, nggih. Niki ora mbah nggih, Pak. Mengke sing setunggal digarap irama Sanggabuana. Tak tung tak tung. Mudeng Pak. Kowe iki ora nanggap perintah ae. Ora ding Mas ya Bobe. Berarti rasa lintang asmara berarti lah kedua kali. Sing kedua apa? Mbok anu dadi ati ben apa ngono ben penak. Enggak apa-apa. Dadi ati ya. Tok tak turun tok kontak blok dung tok tak turun tok kontak dung da niku to. Oh iya siap nggih. Siap nggih. Wong iki pengendangi sangga langit kok kaya nggih. Kan Mas Yongki. Kajenge gayeng, Pak. Oh iya, ayo. Lek rabi ra nanggap awas ya. Ayo nggih. Ya, ya Bir. Apa kowe pancen ra kelingan jamane nek biyen yo ning Mas turun nate
jenengan kaya wedok niki malah. Lah pripun? Lah ngono sing gagahane Mas, gegem. Heeh, gegem antemne Birgita. Ayo. Ampun. Nggih. Ngene lho Mas, tak entuk dulu to. Aja ngene, wedok lek ngene iki. Oh ya wis, ngeten. Nggih, nggih. Ayo. Kula temriki dibuli ya, Pak. Hah? Dibuli. Sing buli sapa? Mbak Limbo. Ora nek wong buli. Nek buli-bulian nyatane bar niki gek dahar ya to, kesel to. Dahar mangke nyuwun teng pawon mriku aja lali ngangge ndok. Ayo ngono. Ayo. Ya, Pak. Mas Yongki terima kasih nggih. Lek enten guyon kula keladuk nyuwun ngapunten. Mboten, Pak. Niki mau namung Gojek. Nggih, nggih. Gojek apa Gokar? Gojek, Pak. Gojek nggih. Nggih. Muga-muga mangke sanes wekdal pinanggih melih jenengan le kuliah teng Duta Bangsa sukses lancar. Nggih, nggih. Nggih, dolan teng Kentingan teng isi Surakarta. Oh nggih, siap. Nggih. Teng mriku mangke. Abah Ibu Mak Cange. Nggih. Matur suwun sampun nyukani wedal kali kula. Menawi kathah basa ingkang boten tuju prana kula nyuwun pangapunten nggih, Pak. Wih, dawah sami-sami ya. Nadyan ana klenta-klentu tumraping pangkrungu parandinipun Kakang Diagung anggene paring pangaksama marang jeneng sira hae Sri Huning. Kok Sri Huning? Nggih, matur nuwun Mas. Matur nuwun, Pak. Nggih, sami-sami, nggih. Nggih, mriko, nggih. Mangke melampahi sing jantan, ae mriko, nggih. Nah, nggih. Aduh, salaman. Sesama mukrim ra apa-apa ya. Nggih, makasih Mas Yongki. Nggih.